Sambata kowe. Kena daya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepingin nuwal saya kenceng nggone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan kowe mesti tekaning pati. Ayo Sambata kowe Raden. Wah. Permati. Kaya jatuh-atuh saka aku Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku Permati. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati Puntadewa. Semar kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngalugur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta alase pancen terlalu luas dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti liriting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bata ora. Ana wong kok rating. Nala garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu ki kon ngematke. Ha wong aku karo Petruk malah ombek jambu mete ya, Truk. Heeh. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep Truk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mongko aku ora memedi ki wedi. Ha iya. Wah. Permati. Puntadewa aja adoh-adoh karo aku Permadi Puntadewa aku ora iso nglawat Kakang Semar wonten dawuh ana swara pripun ana swara cobi kaya ngopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nala garing, wonten dawuh kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Ha sampeyan dawuh ya karo tuwekan. Parah ora mundur. Wah. Permati Puntadewa aku mati ning tengah ngalas swara apa nala garing senso napa nggih paling Ndara Bratasena kang raka nyilih senso kesel terus linegor ngangge senso Petruk nun rene kupingmu sing rada apik minggat ya rungokno Petruk Sekiriko Ndara ora unine piye matur ngoten sik tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu ayo cengelmu
Oh, iya ora ganggu iki lagi ngrungokke swara. Tatut-tatut. Kok kan jambu mete. Permati. Aku tulungono. Undhadewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, Permati. Undhadewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngoten niku. Sampeyan ra jijik napa kena idu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Undhadewa aku ora iso ambegan. Terus? Dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe iki ngrungokke swara kok micak tetengok nang ngisor wit. Silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki mung micak wae ora turu kok dipeng-pengke ora. Wah, Permati. Permati aku tulungono Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa, Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Men suarane cetha. Ya. Ayo oke sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Permati. Oh ya ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut e lho. Ha gulumu keciliken lha ku mbegagah ki kaya kurang ngombo. Wis krungu ora kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane truk. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas, nggih Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngapa? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asma? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asma? Nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas. Yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat ora. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya. Titekno. Wis suwe aku nginceng ngantil ndase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir.
Lara atiku, aku seneng yo. Bagong iki nek bojoku memen iki le ngindik. Terus-terusan. Asline aku ora trima guajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti le do ngrasani aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, ora masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jadi. Buka sik. Toman wae. Campur lo remah. Wis tutupi dong jadi kaya purwuri lemah mesti ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, can wong ya ra. Ora nganu ngene iki ora. Hei! Hei! Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo guthik barang. Lah setan. Aku dunggahke. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan nganu ngapusi bapakne? Ngopo gajul aku? Loh, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong asline gajul aku kok. Weh. Ayo. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo Semar iki sok senengane ngejak gojek. Mambote iki? Kok ta iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan po. Heeh. Endi kae kono? Wo, lah ngisore tok kono. Emen karang aku sok ora susale kono. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Waduh, dadak wisuh iki. Reng tak andani Reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho Reng, ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Wah. Ngara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsune ran padha kadang Nun sewu
Sampun kejo ting penggalih Raden kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana sawijining brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permati. Nggih, dipun tepangaken kula menika brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim namung kula madheg pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna. Ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa? Nyuwun pangapunten. Menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Wah, nae ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to kae? Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Adus. Pak cemplungke kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Oh iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing ketepol kaya ngono kok ora gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarik. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula merpeki dhateng jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka 3 wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedeng babat Wanamarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing Wang Pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Indraprastha ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wanamarta. Langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Indraprastha saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning Jim Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa. Sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wanamarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning Jim. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati jengandika Raden saking Dirgantara Raden. Oh.
Mlayu ingkang banter. Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan ana ing pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen. Gendongen tindak mrene Petro. Saniki? Iya. Sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit dinten sak mangke bidal. Iya, Petro Ponokawan. Rikat mawon gitu lho. Iya, Ponokawan. Nggih, ngestaken dawuh. Matur Ndara Puntadewa sewu pati agung mangaksami. Iya ya Petro ana apa? Ngaten lho Putra. Sawanten sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuh dening Ndara Permadi ing nalika semanten pinanggih kaliyan jem naminipun Anggara Parna. Iya saban. Lah, mlayu ngaten kira. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendhong Ndara Permadi. Truk, kuwalik. Ora usah kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendhong Ndara Puntadewa. Aku arep tok gendhong nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Ngapa? Aku ki mengetotke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendhong Ndara Pinten Tangsen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Mboko siji. Lek bolak-balik. Wis pokoke Ndara Puntadewa tak gendhong kowe gendhong Ndara Pinten Tangsen. Ora tekan kono gecek sirahmu. Monggo. Iya Petro Permadi menyang endi? Teng rika. Pundi to? Lah iki. Oh, dirangkul kok ora kena. Pun? Iya kok. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km per jam. King. Iya Petro, kendel nggih? Iya. Yuk. Ora nang sirah. Yo, sijine gak wis ngrekoso iki. Loro gek bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih, mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora. Wah, ngrekoso yo. Yo. Waduh. Wis alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara opo sing eweh lambeku saking bantere nganti keder Petro. Oh nggih dialonke ngono. Satriya kok sementen yo awa dalonke meleh iya alon wae awa tak madhep rono Petro cangkemku kena angin keder kabeh. Wau sampean limapan yo ranjur madhep rono kok yo. Siap? Iya Petro 150 km per jam. Aku wegah nek carane ngene iki.